Ya, assalamualaikum iki lur. Dino iki ceritane areng rabuk lur. Budine cilik-cilik lur. Iki rabuke rabuk-rabuk Ponska lur. Pupuk subsidi lur. Iki karo Kang Balok, terus karo Kang Keceng, terus karo Repi, karo aku. Iki rabuk dhisik lur. Engko bareng rabuk, bar kuwi nyebar telek lur, bar nyebar telek. Bar kuwi nyemprot lur. Kerjane sik akeh lur. Mantep tenan lur, dino iki lur, delokon cuacane lur. Isuk mantap Jaya. Oke. Wis rampung iki lur, ngrabuke lur. Nah, ngrabuke di cenuk-cenukne ning sore batange lur. Umur sebulan setengah lur, agean lur budine. Nah, ngono ki lur. Cenuk-cenukne ning ngesore lur. Kae. Selesai ngerabuk Ponska lur. Iki bablas nyebar sekam. Telek pitik. Kobar nyebar telek pitik. Pindah ke jalan nyemprot lur. Manjang lur, lumayan 300.000 sedina. Rampung lur, iki arep nyebar telek lur, kayak sekame lur ning kono lur. Sekam adalah telek pitik lur campur merang, segur rasane. Surung nyebar iki leren-leren dhisik lur, udut-udut dhisik mergo bar ngerabuk kayak mau kimia kayak mau. Kok bar ngerabuk iki rampung, nyebar sekam rampung. Gelandang nyemprot lur. Oke, semangat bolo, semangat petani singkong. Bolo, wis rampung bolo, ngerabuke bolo iki. Nyebar sekame rampung. Sing ditaleni bolo dienggo sesuk ngadang-adang letong apa srindel bolo iki. Sekame karo apa jenenge ketua kuli Keceng Mariceng. Ketua kuli iki Keceng Mariceng. Oke, karo pindah meneh nyemprot bolo. Oh, oke.